Luar Liga. Rombongan Ramos kompak. Orang kayak biasa nih dinangin kakak. Budu ting biasa-biasa nih. Terus rupane sambutan-sambutan saking masyarakat bundet nunggu wong sing keraton Cirebonan us ora sabar aja. Apa kena? Apa sih sidan? Ana apa kena rame-rame? Karo kacacan. Hah? Arep nyambut putri kagungan saking Cirebon. Oh. Sedurunge putri ayu saking keraton metu pengawal ini sih cuman iya leres Kinangeran Wadik apa sih? Rai Rai ini longsor kita para mos oh konon kita masalah mos paketan iya los kita mah karo wong yen bae ki para bae gede nih. Ayunya pawong buntet tulung kawruhana nok pengantin lanang ilang mendi nok ora kini dinakin kira bodor diobar gini kaya niki eh wandi nyempelet bae gini bodor eh lagi baturi pengantin beru beli wong kita ne manuk dara teka-teka dikeproke sisan diklepeki pada beli bahasane wong buntet baka manuk dara ku diklepeki jadi wong kene ku ngenteni bocah kaya kenin tau ngenteni kang kaya kenin. Waduh, aduh. Wah, wah, wah. Aduh, aduh, Siti Aisyah. Mandi di kali rambutnya basah. Salah. Apa sih? Mandi di kali anduknya kari. Oh, katon kape berarti ya? Iya. Wong buntet, wis kangen rupane karo nok anik. Eh, ya Allah kena ngeraine. Eh, wong kene ku pengen nonton kape berarti ya?
Ya. Pengen joget kabe beli? Ya. Joget sih. Yang kuningan musiknya durung. Matane menek, kabe bokongnya mendi, gini langka bokongnya gini bang. Iya, sikile na beli sikile. Boro-boro sikile katun, bokongnya beora katun. Cuma pikirannya mana-mana, gue liatannya bokong. Ya bang lanang, di. Ya kita ke bang lanang, orang ngeloti bokong, kita masya walike. Wilujeng sonten, wilujeng kapanggi. Leres. Kangge keluarga besar, hajat sekeluarga, masih sarang Arnika Jaya Tangriki ya. Yeah. Spesial kangge Bapak Taswi, Ibu Ama. Kangge Mas Suparto bareng Mbak Rina sing lagi bahagia. Kangge masyarakat warga desa Buntet lan sekitare. Maka niki pengantene pun teng riki. Mbak Rina pun gak ada lagu Mbak Rina. Ya, mohon untuk diabadikan dulu. Mangeri, mene mangeri. Mangeri, mangeri. Eh, pengantin lanang dodok bae. Lho, lho, lho. Alhamdulillah. Idurung nembang sudah dikalung iku lagu. Mas Ato. Barina lagune apa, Mbak? Lagi seneng. Eh, nok, iki pengantin lanang ndak kombo ae pisi. Mas Ato. Mas Ato, lho. Ngetangi konon. Bak abang lanang kudu bisa tangi, Ang. Lho, lho. Durung apa, mau lempo. Lagunya apa nih Mbak Rina? Ngomong aja meneng bae. Apa aja? Lagi nongkrong di tukang foto. Yang enak. Oh bakal kita kan nembang mainak beli burung ya Bu? Ngeda, enak. Mas Sato lagunya apa Mas Sato? Hilang maning, buru beli. Oh? Bisa mencala putra, bisa mencala putri. Apa pengantin lagunya?